warahmatullahi wabarakatuh. Kami, keluarga besar Barkentir Film mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ku bersujud hanya kepadamu, aku bersimpu hanya kepadamu. Ganjan mas. Hanya kepadamu, ya Allah, ya Bang, mau takjil. Iso minta tolong nggak? Salatku hanyalah untukmu, ya Allah. Ibadahku hanya untukmu, ya Allah. Hidup dan matiku hanyalah untukmu, ya Allah, ya Rabbi. Aku bersujud hanya kepadamu, aku bersimpu hanya kepadamu, aku memohon hanya kepadamu, ya Allah, ya Rabbi. Wes rasa nyanyi. Bedino kowe. Lagu sing apik rajane iki? Enek. Apa Jal? Heeh. Abi. Apa rasa nyanyi. Wes nyanyi sedang. Nalih. Bersuun. Heeh. Suun, Pak. Yo. Pak, tapi aku sisik rene neh lho ya. Hah, kebiasaan langganan ya mesti iki. Alah. Mbak. Go. Ya mas, Bungkus. Selu. ya. Itu, Mbak. 16 mas. Ini. Sepur. Sami-sami.
ning ndi kabeh to aku mesti ditinggali ae terus. Man. Lah iki Golek iya. aku loket mau ning kene, Mas. Golek kene kabeh. Wah, Iki. sana masyarakat banyak sekali. Aku lho wis ngenteni ning kene. Ngomong mbok bodho ning ndi? Ora. Di Indah mau ning ndi? Oh iya ya. Lah Mbak Indah mau ilang nang ndi ya, Mas? Paling nih nggon klambi kono. Lha kok ngerti? Lah, aku biyen uripku nang kene. Loh, lah kok saiki gak ning kene, Mas? Ceritanya ngene. Pas kae aku lagi leren. Rono ki enek copet. Wah, mlayu ki nguncak Sasaran ki. Wah. Terus aku dikira copete. Tanah yo persis lho Mas wajahmu koyo copet. Lah. Mbak nek. Lah asline omahmu Betul lagi kudu nganggur iki. Loh. Mas. Sini. Tani sik. Di ade ayu dan cepet. Yo Mas. Ning ndi to Mas sing kae? Loh, Mas. Sini. Ayo. Tani Mas aja mlayu. Ayo cepet. Coba keterangan masalahnya, Mas. Ayo gendang. Loh, piye to ki? Wis sembuh, lah wis. Selau. Wah, sasaran empuk ki. Mas Mat, kondi Mas. Mboten muter-muter lho, Mbak. Kok ketoke blonjone abot to, Mbak? Lumayan Tak Mas. gawakne, Mbak ya. Loh, gak usah Mas, aku iso Mbak, nggo wis dhewe. to ora apa-apa. Tenang. Aku sebagai laki-laki harus melindungi yang lemah, yaitu Dek Indah. Saya, ayo. Apa-apa. Gak apa-apa Wis to, Mas, aku Mbak iso tak gawakne. dhewe. Wis to, Mbak. Suwon lho Mas, wis gelem gawakne. Aduh. Gak gini juga kali, Mbak. Lah, merucut Mas. Malah dicolne. Enak apa Dek iki? Kok nggak gara-gara? Oh, wong iki to. Oh, nggak gara-gara tok iki. Ki gara-gara piye, he? Kowe limu aku ora mundur. Sing masalah sapa? Enek opo to iki? Tenang deh dah. Ben dia tasih panggil. Tapi Tenang, Mbak, tenang. Piye maksudmu? Nek ana maju kok. Engko nek aku maju, tanganku digeret. Tuh, ya. Aku nek maju tanganku gereten. Oke. Ayo. Mana? Aja. Aku kok kucai. Hah? Sapa sing wani? Mbak, tolong, Mbak. Masih kok malah kasar to, Mbak? Kan, Mbak. Lho, Mbak, delon, Mbak, tolong, Mbak. Mas iki lho sing mau ngejar kita engke lho, Mas. Iya. Oh, alah kowe to. Lah mau nyapa kok nguber-nguber awake dhewe. Lah kok kowe iki kok. Lho, Ora ngomong ket mau. Ngerti ngono ya gelem to aku. ngono dikit mau mlayu. Ora. Kuwi diceluk mate jenengmu sapa asline? Jenengku ya, Lah iya pernah. jenengku Ramadan, Mas. Jeneng apik-apik lho jane. Engko. Lah terus maksudmu kayak iki apa? Lho kan iki sasi poso to, Mas. Jare lek ngawahi ngono kuwi oleh pahala. Ya ora sasi poso tok. Buka. Kowe poso pra? Poso lah. Pinyak ye.
Lah, Kopine, Mat. Ngono kok menene poso. Ya poso, Mas. Poso aku kan gak mangan karo ngombe. Lha kowe kan ngopi. Oh iya ya. Bener. Tekan alasan. Wis ndang ale. Sik tak ngopi. Ya, Mbak. Monggo. Iya, Mas. Mas. Mas, monggo, Mas. Ya, hati-hati, lewat pinggir. Dik, piye? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Mas. Ora ana sing Pak. Dik, Indah, luka. gak apa-apa ta? Enggak. Oh, ya. Wis sak Aman, karo ndi? aman. Nang pasar. Wis tak kawal Jalan-jalan, Cep. kok. Ayo. Yuhu, ya, Mas. kita kawal Mbak Indah, Cin. Yuhu. Dah. Iya, Mas. Aku tak pamit sik mulai. Tak ngewangi Abah. Walah, iya Mas Pang, hati-hati ya. Oke, siap. Ya. Ya. Mbak Indah, tungguin. Ada 2.000. Buat apa? Nggak tahu Mas Pangge. Aku disuruh Mas Pangge kok. 2.000. Nggak tahu. Aku dhewe ora roh. Mas Pangge iki lho ngongkone ae kok. Wah, Makasih. iki anak donatur. Mbak, Dek Novia. Mbak Indah lagi blonjo ya? Iya, Ki Dek, sampean iya to. Ketoke gawanane akeh banget. Iya ki Mbak, hasil kerja keras bulan Ramadan. Wah, berkah puasa ya, Dek. Iya Mbak, arep ndi? Belanja. Bareng yuk. Yuk. Sholatku hanyalah untukmu ya Allah, ibadahku hanya untukmu ya Allah, hidup dan matiku hanyalah untukmu ya Allah ya Rabbi. Panggih, iki arep neng ndi to jane kok ning hutan belantara ngene? Golek nggon aman. Sik Mas, aman nyapu ki. Lho, eksekusi iki lho, Madiang. Tapi kan poso. Iya Mas, kan poso. Ora gelem. Lho, lawa iki ya, pupu, indok, iki urap. Yus Mas, gelem. Ayo. Dek, saiki awakmu arep golek apa neh ki? Enggak kok Mbak, wis lengkap iki ge bodo. Lah piye mulih ki berarti? Ya ayo. Tapi sik yo, aku titip barangku sik Mbak. Rodok mules aku. Oh alah, iya sih ya. Tak tunggu ning kene ya. Ya. Bayare yo enak tenan Mas mangan delik-delik ngene iki yo. Gue nggak kandangnya lah percaya. Ya. Kan? Kok menengah? Lah iya. Isin aku konangan wong ngawur ae. Kowe iki karo Gusti Allah ora izin. Karo wong kok izin. Bener. Wes to? Aman-aman. Aduh, iki goro-goro kesuwen juga ning warung ki mesti. Aku titine masuk angin. Aman rong ya. Ketoke aman ki.
kok rada teles-teles pliket ya. Alah, paling ketut ampas sih. Alah, undang mulai nek no. Wes, gak penak salen jangan. Dek Novia kok suwi ya? Abah kok titipane aneh-aneh? Mbak, sorry ya, suwi ya. Ya lumayan, ya wes nek no yo karo golek titipane Abah. Loh, searep blonjo neh to, Mbak. Yo Siti, Ya wis nek no, wis kelet ki rasane. apa nih sing kelet? Ye, ya dompete, kan bar blonjo oke. Oh alah, ya wes ayo nek ngono. Yo, Sik, mambu apa ki? mambu. Mambu apa toh? Oh, anu ke lho aku ngerti tukang sedot WC ning kono. Oh, ya wes. Heeh. Ayo. Ya. Dek, ayo. Iya, Mbak. Nyapa ki aku mau. Mas, Mas Angge. Mas. Tanya Mas. Mas Aron ki nyapa ki? Mas. Masalah. Mas Aron, Mas. Mas Aron. Mas Aron. Mas Aron ki nyapa? Panik gak? Panik gak? Panik gak Mas Angge? Mas Aron. Mas. Sowan syarat. Syarat. Wah, ini di masih geret iki. Tak sae. Wah, ayo suwen. Dah. Indah. Iya, Pak E. Suara kira wong e. Ning kene lho, Pak. Neng di. Kene, Pak. Pak. Ning kene lho, Pak. Astagfirullahaladzim. Kowe nyapa tadi kono kuwi? Ngisi sumu eram lho, Pak. Wes. Oh alah, suara gesek kok omahe jaman nom-noman biyen. Wes ndang medun. Lah nyapa? Wes to medun. Golek ana Firman, panggih karo Aron. Golek lho saiki. Ya wes nek no iki tangkep nesek ya, Pak. Yo wes ndang kene, tangkepe. Gak apa-apa ta, Pak E. Iki kabeh kan sedung empuk ya. Nduk, Le. Iki Abah arep dawuh ning awakmu kabeh. Iki dinane dina Idul Fitri riyaya. Menawa Abah iki sing wis sepuh duwe salah ning kowe kabeh. Nek Abah duwe salah, Abah yo nyuwun ngapura. Jadi iso kosong sama kosong kembali ke fitrah. Ngono lho. Kembali ke fitri. Lah Fitri nene ndi, Mbak? Wajar nek menungso iki akeh luput lan salahe meneh wong tuwa akeh salahe. Lah nek sing enom gedhe lupute. Dadi dina iki Abah arep maringi kowe kabeh. Aja mbok delok saka nilene. Tapi manfaate kanggo kowe kabeh. Paham kabeh? Gelem? Paham. Ya. Le, pagi jajal macurane, Le. Iya, Aku ngerti kowe iki ngalor ngidul gak wani sak. Aku yo mesakne kene hadiah kanggo awakmu. Ya kan? Nah, aja delok kok nilene tapi manfaate. Ngono lho, ya. Nah, terus sik iku bekas apa yo enek, ya. Lho cabut tok kene, Bah. Ya, disikat yo ilang. Wes kene nang geti gilane Firman.
Iki abah yo ora iso kei apa-apa, ya kan? Abah yo ngerti wong katokmu suwek-suwek ngono lho. Suwun, Bah. Yo. Iki suwun. Duh. Bah, lek kok sobek? Kan kowe senenganmu ya sing sobek-sobek to. Aduh, isis to ki, Bah. Aron kene. Abah ngerti kowe iki yo nggene bingung kanggo barang, ki abah iso maringi cuma tas. Suwun, Ya. Kok tas iki koyo sing biyen aku digoda kira cepet kaya. Kanggo kowe ndah yo wis tak tukokne, tak direng guri. Napa Pak Tak tukok sapu ben kowe sregep olehmu resik-resik. Ya elah Pak Lek sapa? Novia, Bah. Kan aku koncone Mbak Indah. Aku yo oleh THR kan, Bah. Novia, enake apa mungkin tok, topo? Bah, transfer ae lo GPP. Oh ngono. Wis, ku abah transfer, ya. Iki sapa neh? Senja Bah, rencange Mbak Indah. Kanggo kowe apa ya? Umpamane kowe dadi Bu Indah piye? Astagfirullah, sapa neh iki? Akeh masih teko. Roll and action. Oh, sampe. Guru-guru demek kowe. Aku mau tuh. Wah. Ayo, besok bisa dah. Aku ning kowe iki diguyu ae, kowe yo piye? Kamera. Roll and action. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Berarti rendah nada. Iya, anu kayak ngomong. Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Salah dijawab salah. warga besar Barkemdir Film mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. Kami Aku yo oleh THR kan, Bah.